jati sakmita wang sedeng dewa Kusen tupong ngepati ing antariksa niyasa sasita ingkang ana kemono utane kang arum-arum nata kang dadya pratandha arisan kethek budal dina iki arisan manara swela giri kethek-kethek padha budal dina iki yo budal to
dening utamaning nata berbuti pawolak sana lire berbuti mangkono lila legawa ing driya hangga ganjar saben dina agung tenya paring dana lire kang bawa laksana ana tepi pangandika yang suksmana mangatinu payung ana marang Kumbakarna anak Anung Anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa he anakku Aswani Kumba lan Kumba Aswani kula wonten dawuh Kanjeng Rama wonten tinimbalan Kanjeng Rama kowe dadi tarunaning negara kudu bisa labuh lan ngetokke dharma bektimu marang negaramu kowe lair nganti gedhe mangan wulu wetu Ngalengka ing pamrih gedhemu bisa mbelani negara Ngalengka kene nganti teteh sing getihmu kang pungkasan kowe dadi bocah nom aja nganti duwe pitakon negara wis menehi apa menyang kowe nanging genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu liripun kados pundi Kanjeng Rama dina iki negara Ngalengka wis dumadi peperangan kang gedhe Prabu Rama Wijaya sakwadya Balawanara wis ngebak peperangan ngancam ngincim kamardikane wong Ngalengka tak jaluk kowe bocah loro aja mung meneng wae nyuwun sewu Kanjeng Rama nanging paduka Kanjeng Rama nate paring dawuh Ngalengka niki dumunung wonten ing kalepatan awit saking kamurkanipun Siwa Prabu Dasamuka menawi kula maju wonten palagan menapa mboten sami kemawon kula bebela marang sipat angkara murka Kanjeng Rama he Aswani Kumba lan Kumba Aswani pancen bener sing dadi kandhamu nanging Prabu Rama anggone gebak peperangan ana praja Ngalengka urusane wis dudu perkara Rekyan Sinta nanging prajurite Prabu Rama wis wani ngobrak-abrik astana Mangliyawa kamangka kowe bocah loro wis ngerti dhewe astana Mangliyawa ngono papan pesareane leluhur-leluhur negara Ngalengka yen Prabu Rama sakwadya balane wis wani jamah astana Mangliyawa tegese wani ngidak-idak kamardikan kang sarta jati dirine wong Ngalengka lajeng ngersa paduka Kanjeng Rama kados pundi Slendra sing dadi rasamu kapyakna wadya bala saka kasatriyan panglebur gangsa papakna barisan wanara yen ora kena dielingke saronaris ora sandadak kesuwen rencaken barisan wanara sendika ngestaken dawuh Kanjeng Rama kalilan kula nyuwun tambahing pangestu duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri lananga juritmu ger bocah bagus mongko kantining umawa salami mong awas eling salami mong awas eling eling lokitaning alam kadiwedyaning dumadi oh
andedel gayuh kekono risang Ramandaya pati ana yaksa gung tangkrama namane wel katak sini jejagi jroning warih Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jro jaladri. Welah dalah. Kae tak sawang ana barisan segelar sepapan. Dipandhegani buta loro sak kembaran. Ngerek umbul-umbul gambar ndas Banaspati. Yo sajake kae barisan negara Ngalengka wis samapta ing gati sawega ing diri. He barisan raseksa. Krayaken aku iki Senopati Swela Giri Anoman ya Ramandaya Pati sing dadi musuhmu. Paman apa baretane ning dalan akeh wong
mati mati keneng apa matine den aniyaya suduk jaja prapteng kiger sok mane ilang raga karingan lintre wetan-etanan durung suwe anggon kulumaku saka negara Ngalengka wis kepapak ana wanara wulese putih memplak mumpung durung dadi gotongan ngaku sapa sing dadi jenengmu tambuh marang aku ya iki Senopati Swela Giri Anoman jenengku Anoman ya Rama Ndayapati bali takon sapa sing dadi jenengmu aranku Tumenggung Kumandang Garba Kumandang Garba ya Anoman ana waran yen ora pangling sajake kuwi mbiyen sing wis nate ngobong negara Ngalengka ana ing lelakon Anoman Duta rak ya ngono to kowe dadi maling kowe wani ngobong negara Ngalengka jaman semono iya pancen tak dodo nalika lelakon Anoman Duta mbiyen Ngalengka kobong ora ana sing ngobong kejaba mung Anoman weh ladalah sugih kendel Bondowani aning peperangan iki sejatine dudu kowe sing tak goleki mula nyimpang ngiwa uta nengen kene arep tak nggo liwat Prabu Rama Wijaya kon nyembah dlamakanku tak babate gulune ora usah melu celeng boloten kebo latengen sumingkira yen kepengin isih dawa umurmu yen kepengin isih nyawang soroting srengenge lan isih kepengin ngemut legining gula wani karaku sing tak wedeni apamu edane taran legan golek momongan empuk punuk golek pacangan merangi tatal gerat jawu ora ilang tak kedhep biadat amung sati kamu aja takon dosa berwalang tandang manoman munyoe kepol dadamu hilang nyawamu kowe oh iki sing kegoleki kowe
Yo, burung kalah aku. Ah. Cepol yak nyamu. Oh, ayo. Hot, pak. Ayo lah. Mati aku, Sapa iki? Jaya Anggota. Sapa jenengmu? Tumenggung Sastra Denda. Ayo, maju ke para ngarsa legane atiku. Etian kowe. Hei! Mati kowe. Ho! Wah! Hot! Hei! Ah! Bat! Oh! Mati aku. Hei! Edan kowe. Hot. Ho. Ho. Hai. Ojo mingat. Hei, hei.
hi hi hut ha ho hi hut hut letian hi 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 ho ha hut ha ayo ah hut ah ah wah ngudari tias reriwut Purwati rawat wewadi wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati tan wandi pinar dibloko kacurnan kang hambek juti barisan raseksa gulungen genderamu bongkok ana gegamanmu aku Aswani Kumba kang bakal magut ing payudan aku Kumba Aswani uga tanding ana ora-orane aku mundur sejangkah ayo karayan aku he barisan wanara lakon tak untal mangsa ngambau cetak kowe maju dhisik Kang sapa iki Anoman ya Sang Rama Dayapati bali takon anak Senopati Agung negara Ngalengka putrane Kanjeng Rama Kumbakarna aku Aswani Kumba ayo Senopati nikon maju rene kon ngadepi Anoman wah musuh anake wae urung kelakon menang kowe ayo becak pirang tilak lateni ora bakal gigrik muluk wis lombok bangsat kowe ah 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 ho ah oh oh ah ah ta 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 cokot kowe ah ha ah ah ha ah oh
ho het pat oh tuh ah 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 hot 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 het ah ucap kacarita nalika semono gugur Dian Aswani Kumba Cinakot wani dening Sang Senggana yori Sang Anoman tanggap keng rayi nenggih Kumba Aswani den lumpati kuwandane Sang Aswani Kumba kaping 3 bali urip meneh kaya wungu saking nendra ah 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 oh hey ah oh ah oh ta ah hey kurang ajar tenan ndak pateni ndak cokot sitoke mlumpati urip neh ndak pateni nganggo kuku Pancanaka dulure ora trima dilumpati kok iso urip neh nek ngene carane iso lho wayangan bar jam 7 isuk iki nah jarine bare kadung janjeni penabuh jam 2:30 bar ing panggah ae engko mesti molor ora apa-apa Jaya Anggada rene aku njaluk bantuanmu piye Kakang Senggana aku bantunen Jaya Anggada apa sing kudu tak bantu Kang kae ana Aswani Kumba Aswani mati siji dulure ora trima dilumpati urip neh ngono marambah makapik banjur Kakang Anoman sing siji tandangana sing siji kareben aku sing nandingi mengko yen wis kecekel ditu Kumba dikeprokke sirahe kareben mati sampyuh ora bisa urip maneh ya Kang ayo tak derekke
Waduh anakku. Waduh Aswani Kumbo. Kumbo Aswani. Waduh Gusti, Gusti. Abote kaya wong mikul gunung lakon sing tak sandang. Saka ngarep aku wis wegah bebela marang kamurkaning Kakang Dasamuka. Yen ora merga barisan wanara ngobrak-abrik astana Manglyawa, raorane aku dadi senopati. Lah kok iki malah nganti kelangan anak loro sing tak tresnani, Aswani Kumbo. Kumbo Aswani. Gusti. Ya nanging wis kabeh wis dadi niate Kumbakarna. Ayo endi barisan wanara. Lakon tak glundungi dadi pepes kowe. Anakku. Barisan kethek-kethek. Barisan kethek-kethek. Barisan kethek-kethek. Ayo endi suaramu? Ora lali, kethek-kethek wedok. Ayo. Yo. Endi suaramu? Ayo. Malah kaya suarane. Ayo dikeroyok Kumbakarna. Royok.
Jaya kinaraya dening para wanara. Sang Senopati Agung Nagari Ngalengka Dian Kumbakarna sakojo ragane digandoli saking munyuk. Ndas ana ketheke, irung ana ketheke, gulu ana ketheke, dada ana ketheke, weteng ana kethoke, ketheke ngisor weteng ya ana buntute kethek. Nalika semono Dian Kumbakarna ngetok karo sankang pungkasan. Kiu kiu kiu. Den seblak para wanara, kontal kaprapal, kindang kapracondang, kathah kang samya pejah. Ayo tenang. Ayo, endi sing liyane? Kaprabak suru kabrahan geget waja mlintir gumbala. Sugal wijiling sabda ora sepiro kasektenmu para wanara. Ketitik kethek sing cacah semono akeh tak seblak ping pisan wis gontal kaprapal. Ayo endi sing liyane? Kumbakarna ora bakal mundur. Ana kidung rumaksa ing panci sing baku ya klebu dolanan-dolanan ngene iki. Heeh. Sarsur kulonan, wajibe dadi murid. Ya wong kabeh iki mawa werdi, mawa makna. Dadi wong biyen iki nek ngripta, nek ngarang lagu ki, nek ngarang tembang ora waton ngarang ning kabeh mesti mempunyai maksud dan tujuan. Ngono. Heeh. Wah, luar biasa. Ayo iya. Sing baku ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak ya Dik Petro. Heeh. Wah, luar biasa acara pada malam hari ini. Terima kasih sungkem kula dumateng Bapak Asop, Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Nganjuk ingkang sampun pitados dhateng kula anggen kula sak kanca Astabrata Group gelar kelir gantung gong paring lelipur dumateng para warga masyarakat. Tur ngene iki sing disenengne ora mung warga internal SMA Negeri 1 Nganjuk ya Mas. Heeh. Lebu masyarakat sekitar. Heeh. Sing rindu wayangan. Lah iya. Wah, luar biasa. Mau sore wis diwiwiti adik-adik ekstrakurikuler karawitan. Ayo. Tabuhan, wingi latihan nggone dhewe. Wah, sore dinggo latihan nge-DM Instagramku. Mas, kepareng napa mboten latihan
wonten sanggar monggo. Wong ya ekstrakurikuler karawitan biyen ya sing miwiti sing ngrintis ki ya aku. Oh ngono. Heeh. Dadi wis kaya dudu wong liya. Oh ngono. Heeh. Wah luar biasa. Ha iya. Ngiling-ngiling jaman sekolah biyen. Heeh, piye? Wah. Aku ki jane umpama ning kelas ki biyen ki ya ora pati pinter, ora kok ranking ngono jane ya ndak. Oh ngono. Heeh. Ning umpama entuk penghargaan, aku ki penghargaan dispen terbanyak ya aku ki. Oh ngono, heeh. Upama acarane jam 1 awan, ngono ki isuk wis metu aku. Wis ngekekne surat dispen. Oh. Ngagem persiapan, padahal acarane awan-awan. Kowe kuwi ning ya diimbangi kudu disumbutke tenan. Sing penting sembodo, ora masalah. Lah iya. Luar biasa. Iki mau jane wiwite rada sore ning gandeng situasi dan kondisi yo malih dadi kaya biasane. Oh, heeh. Jane rencana wayangan ki wiwit jam 8 wis ndodok kotak. Oh, itu. Kanca-kanca sanggar iki wis tak omongi. Bare ora isuk. Jam 2:30 wis bar. Mergo jam 8 wis wiwit. Nah, gandeng wiwite jam 09.00. Nah. Ya ora sida. Lah iya, heeh. Ora masalah. Wong ya setahun pisan. Ya, Lah iki request lakon pamundutane ora kena dinyang. Heeh. Kumbakarna gugur niki termasuk serial ana ing Brubuh Ngalengka. Oh ngono. Heeh. Brubuh Ngalengka iki dadi ana serine, ya ta? Ki dijumuk seri sing Kumbakarna gugur. Gugure Kumbakarna ora mung bela, ora mbelani kamurkane, ora mbelani sifat angkara murkane kakange ya kuwi Si Dasamuka, nanging mbelani bumi wutah darahe. Mergo ngrumangsani wujuding satriya, ya ta? Ki kudu mbelani negarane sak wanci-wanci ana musuh sing tumeka. Ngono ya, Truk? Nggih, Mas Gareng. Wah, luar biasa. Ndonga apa li, Gong? Kanggo ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk iki. Ayo muga-muga tambah kuncara anjayeng bawana. Apa neh umure wis 42 tahun. Wah, luar biasa. Upama wong nom 42 tahun ki wis umur. Wis padang pikire, ya toh? Cara-carane wong iki wis mateng-matenge menungso. Lah iya. Ya muga-muga tambah banyak prestasinya yang diraih siswa-siswi baik di bidang akademik maupun non akademik. Diselingi gending-gending. Lagu-lagu. Oke. Nah. Iki mumpung aku nggawa wiraswara loro. Lah iki. Nah, iki Mas Resa. Wah, iki aku pengen ngrungokne suarane, Mas. Wah. Wilujeng enjing Mas Resa. Nggih, enjing. Wah. Mas Resa napa Reza to? Sembarang pun. Wedah. Bawa Mas, monggo merdika. Merdika mawon. Pelok kenging slindro kenging bareng nggih, monggo nderek. Heeh. Monggo. Bawa. Napa dalang kula bingung ya. Walah, napa? Pun bebas mawon. Heeh. Pelok nggih. Kenging barang monggo slindro nggih nyumanggaaken. Ya. Pengen ngrungokke suarane kok. Heeh. Monggo Mas Reza. Nggih, kedap. Nggih. Hebat kuwi ya. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa Gegarane wong akrami dudu bondo ning dudu rupa. Tapi among ati pawi tak
luput pisan kena pisan yen salah ora apa-apa. Yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung dintekke tan kena ti numbas harta lho tresno iki ngono kuwi ora kena tinumbas harta luar biasa. Heeh. Dik Sinta Miki Miki Mas Deni nggih tibake napa monggo bebas mardika ing penggalih monggo dadi ati nggih oke karo jumeneng pelan-pelan ya oh nggih ya yuk ising kaya apa nyatane ngakon seprene angker malah bangun tresna tembang punika nggih kula kintunaken dumateng para pamirsa ingkang memantau lumantar channel YouTube mugi dados